Selamat malam, Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbuk. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jam. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem pomo disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka ngono wong-wong wis mbayangke. Piyai iki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambute ngandang-andang ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bar ngerti kasunyatane. Pun mesti lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbuk ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbuk, teko apa. Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon dhisik. Ana. Wah, kaya aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. cukup pira? Lah ya sak mene Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula paling ya sak metere cukup. Cukup ya. Lah panjenengan ki gedhe turu nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntelnya jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi Nggih. to. Ya matur mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumipun bintang tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Bapak Sutresno paling ora to. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Bintang tamu apa maling aku. Pokoke omahku nggih keng mriko waduh ngene kat. Kados suntikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Wah, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono. Nanti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Nggih. Kamu di jare kangkang di monggo liwat nang ngarepe. Lho, ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Mboten napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol. Tol niku singkatane tol niku lho. Tol, sirotol mustaqim. Dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tag on election. Weh, apa mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Tag on election. Saat itu juga dinunulke ketune tet lah pihak dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Jan mlepet mripate iki kae. Ya sak ndase barang kok. Kalau sinden kok ora nek mripate. Aku mau geti aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Kang nderek sowan Sami. wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo kalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nggo bangga. Lah nggih menika toko maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten? Lah ya. Jane iki nek bangga iki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bangga kuwi ayo bangga ora kowe. Lah ngono kuwi. Bangga menika wonten artinipun kiambak. Basa Jawa nggih to? Nggih to. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih wonten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bangga iki? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelaringke purwa ngadani hajatipun nggih menika mula kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Adivian. Iya. Nah, ini iki lho tak senengi ngene iki lho. Jantenan notek pindho iki. Terus untuk menyambung tali silaturahmi mboten ngemungaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. Amin. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten
Ngawi. Edian. Nggih. Wis jan kaya jare lejen iki. Ini gak omong aku persiapan sih. Iya. Ah, jan tenan. Iki mote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Margya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agi Vian dipun saranani nggelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta hadiningrat. Ya. Tak tompo kan nyewak tenan ati wedok iki. Wis. Nawe? Imane aja lho, aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Lah itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Donarasa Donaweweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Nggih. Mulai ya larang. Yo. Ngomong larang sapa? Ora arep mateni pasar aku kowe. Murah. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Budar sini sak rencang-rencang kula. Meka lek pun lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gak iso mbok tuku? Gizi. Ya, gizi kan. Menang adu kene. Gizi. Aku ngerti kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur S. Ya. S. Heeh. S menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rezeki ora dienggo dhewe nanging dienggo karo keluarga ageng. Donarasa. Donarasa contonipun dalu menika nggelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta. Hadiningrat. Nggih. Saiki bisa loro. N menika. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Ya. Oh, sembukasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Mbak Windy awet brojol ning ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti Ingkang Akarya Jagat. Amin ya rabbal alamin. Ditinggi 10.000 ya dongane ya libur iki kae. Napa nggih? Ha iya. Lah pundi? Sajene iki mau endi mau? 10.000 mau tak kon iki 10.000. Malah 10.000 kuwi Niku kedah 10.000 Pak. Menawi mboten 10.000 mengke demite mriki bisa manjing teng ngene iki. Napa nggih? Iya. Kuwi juga kaya saka sajen. Piye? Kowe padakno singgon ningkung. Iya. Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalu menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agi Vian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Tapi baru gabur nengke. Napa? Tapi baru gabur nengke. Iki omong apa? Mbok arah cecok. Jadi kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten nunen-nunen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau waula cinta yang sejati, tidak sejati. mencari kesempurnaan, Betul. namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho. Leres nggih. Contonipun mbok menawi ke Mbak Windy kage anyelatine Mas Agi bisa ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Lah kula urung omah-omah ini mbok
menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye sing piye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih duduk kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter mbok piye. Dadi arek nyium ya. Iya, acake sih. Nggih. Tidak kangelan arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penek panjenengan pripun? Nek aku nutur karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Hah? Kuwi ya ambekan kuwi. Karo sapi. Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh, Ngerti sak sejatine awakmu. oh padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan kula pun pitados to Biung. Pengalamanipun sudah banyak makan garam. Ya ora. Nah, menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Nek alhamdulillah bojo kula menika kalangan kula sampun mengerti Mbak Eka. Terus gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya wis. Nek ning omah iki ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah pingku terus diputer. Petak pindho. Boten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri salehah. Amin. Panjenengan ngersake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki Mbak? Nggih kadang kula sak lali. Napa? Kula sak lali nek bar dilerke ngoten niku sak lali. Masuk lari. Nggih, lali, sak lali. Kadang kula niku lali kok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lagi ditotol tanggane. Aja ngono ki nang ndang dijipuk sik. Ya, lah. Wong istri salehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Kukur mateni lampu kowe. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi tontonan kuwi kan. Bojo kuwi tontonan. Genah kok Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Mekake. Oh, mekake. Nguripke ya, carane nek nang Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillah. Iya. Panjenengan sare kelaku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Ampun. Mboten kok aja panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lha tak agem pengkot kita sedaya ta Biung. Besok dienggo sowan marek nang Gusti to. Nggih nek Kowe ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenge ati. Lah. Kuwi lumrah Ning juratine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah. Ya kaya apa di atur isih Mbak Eka iki ana panyuwunan Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa ana tamu sing ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang. Engko pamundang kon ngendang barang terus coba kaya apa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Kendalang mawon. Kowe kondalang. Nggih, mengke sak sawere, Pak. Oh nggih, wah disawer lho kan. Ana kondang, kondalang genahe lho piye kok kok. Kendalang napa lho? Ya engko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, ya diatur gesek lah dene sik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Ya dikeki libur.
Bakune bengi iki suka parisuka ya, Mbak? Mbak Eka. Nggih, Ya. syukuran dalu menika. Hmm. Wah niki Mbak yo bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku Apa? rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Camban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah aku wis gak masalah yo. Wis. Iya. Wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik, ya toh. Nggih, Mbak Beti kula Pak Yono, nggih kaya sprene gak tau ngebel. Anu bapak Mas Aldi. Wis lali ta jae. Mas Aldi kan Kontakmu ilang kok. Mas Aldi. Kok aku ilang apa kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, malah di pulsa. Nggih. Iya. Iki pengrayite sing lurahe Pak Diyono, Mas Yono. Lah iya. Yo. Kayak apa? Diaturke ya, Mbak ya. Nggih. Saben dina Ugi kula aturaken dhumateng Pak Dianto, Pak Bayan, Mas Bayan. Sing kae. Sing lho. Monggo. Sing HP tok karo handicam lho. angen Lah ini anti tekan kene. Tekan. marang yayi Ya. harap urip Matur Mbah ngono Bu Darsini, Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak. Riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Oh. Biung, nggih. Iya. Iki wonten Tanjung Perak mriko, Surabaya. Aku samarku nek digowo Pak P. Pak Piyo apa? Pak P sing ning laut niku lho. Oh, kana. Iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Kurang di nesu kok. Mboten nang wis muni gejek ngono wis. Hmm. Ora nesu muni gejek ngono wis. Ayo, minta nesu arek kompo ya toh. Iya. Yuk. Hatiku ra bisa lali Tanggalipun nggih Biung. Nggih, yo toh, ngaturke. Saben dina mong ngelamun sireng sepi samun namung tansah ngatulu wamayanganmu lumrang mas wong bagus linalitan bisa lali namung tansah Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Apa